nyebut juga ke, nyebut juga ke. Loh, ada. Ada. Nyebut namanya? Mati. Bisa tak? Coba ini juga gini. Loh. Wah. Cuk ke? Iki nang dinding ana apa iki? Lah iki bawa enek apa? Yo jono su. Mulane nek payah macet ngene iki mau. Saya menyarankan itu harus memakai alat transportasi yang matic. Oh, matic iki sing piye to? Matic itu mau oh, sing kaya bocah-bocah saiki kae. Sing tanpa garek digas. Iku mong bangsa mobil matic. Kendaraan metik. Motor metik. Orang mau kendaraan karo mobil. Dalang iki ya metik kok. Loh, kok iso? Dalang iki tanpa gigi lho. Loh kok iso tanpa gigi? Alah coba kan ndungrek ngene lah untune remek. Apa kuwi yo? Ora kok terus metik ngono lho. Jurusane saiki dalang metik. Oh, dalang metik. Dalang metik. Karo ya. Pantane dhewe sembuh. Ya apa? Kudune ngono ya wis diparingi ya di udut ra apa-apa. Jenenge ngecung terus sing apik. Iya, iya. Nek paling kae kurang sip kok. Lah kene, Pak. Sing kae. Lah kene. Oh, kene. Kene, kene, kene. Kene, Pak. Kene, kene. Kene, Pak, kene, Pak. Kene. Kene, kene. Nek kono. Oh. Wah, lha nek to, Pak. Feni yo to. Pandangane. Wis ora apa-apa, wong tuwa kene anane mumpan. Yo. Kono lah, Dok. Eh, saiki kan kono. Enak ampun kita kurang anu, Gong. Kurang efisien. Pindah gitu. Coba ambil coba. Pindah. Oh, pindahnya, pindahnya. Merata, kurang merata. Kurang ape omong. Kok jeblok? Apa sih sih? Tengah-tengah, tengah-tengah. Ini gini gini. Ini. Nah, ini pas. Wes iki. Pas, pas. Boros. Loh. Center. Jenenge Bopo. Ya, ya, ya. Sik-sik. Bopo iki ya ditengahke. Ya lho, Pak. Ngono. Wong-wong tuwa iki diladeni. Diladeni. Aja lali, kono enek semut nyangkrange lho. Oh, semut nyangkrange. Pindah kono to, sing rada penak sithik. Pindah ndi? Kono, kono lho, pojok kono lho. Pojok kono. Kono. Masa bapake disrubung semut? Oh iya. Kono. Mriko, Pak, mriko, Pak, mriko, Pak. Oh, semut yo. Ndi? Kono, kono, pojok. Nah, kono. Kono, Pak. Mriko, Pak, mriko, Pak. Kono, Pak. Kono, sungkem iki rada metis. Golong pan pindah kono pindah rene. Golek to tiyang karo sungkem apa ora? Blocking sing jos. Blocking, blocking dengkulmu ambyar. Nang ngono ki aja ngono. Lho lho lho. Aja blegal. Bae dijidat malah nyong. Aku ki bapakmu. Sedaya kalapatan. Oh ya kecuplak kok gur main ngono. Arep ngapura yo ana nadane sithik lho. Oh iya. Iki kan. Wis ben tak kok. Iki yo. Di dhewe karepe kakang ora ben mumus ning atine bapak ngono ya. Hei.
Kanjeng Romo. Wong aturaken ratatos. Sedo kalepatan pun tekan cukup. Piye? Sumpem iki yo kudune ning jempol lho maning tengah iki. Apa yo ora mambu aroma terapi. Wis gelah nyoto-nyoto kleru kok. Oh, ngomong to aku kelentan. Tos kelapatan kok nyopang. Hei. Wong tuwa ya akeh. Muga-muga kowe kabeh anak bojomu bisa diparingi lancar rezekine. Amin. Bondo semua. Diparingi umur sing dawa. Amin. Ya. Pak nyilet tanganku kok piye? Napa? Ojo dikeplaki yo. Ya wong bapak. Wis lembut wong tuwa. Iki tenane bapak ning kowe. Bapak itu sing apik. Mula aja selelekan. Nah, iki lho Petro iki lho contonan. Petro iki wong pinter. Lah, kudune piye to carane? Lah ngono ya Pak. Piye jal, ya. Iki kudu piye? Lah ngono. Iya, lakune coba mlaku. Lakune. Set. Ya. Bener apa ora? Bener. Aja nganti kliru. Aja nganti gulagu. Nah, iya. Lah iki ngono. Set. Lah iki bener. Bener bener. Aku mengkajian keterangan radang mangkat-mangkat. Ya ora apa. Apa? Jangan itu yo. Ini penuh semangat. Sungkem iki enek sing sedek, enek sing semangat. Iya. Apa? Iya. Ganteng tenan. Wis suwe to. Minal aidin wal faidin. Warisan untuk apa? Eh, iki sungkem ora ngakoke warisan yo. Lho, keterangane dadi terang. Keterangan-keterangan bapak jek meker-meker takon warisan. Sopo ngerti? Ya ora enek sungkem iki, Om. Njaluk ngapura. Njaluk ngapura pengestu. Pengestu tak tampa. Lho, kuwale. Tapi ya lah, dari jalur pangestu, jalur pangestu, pangestu mutak tompo. Sing jalur pangestu pikul. Aku jalur pangestu. Aku jalur pangestu pak. Iya. Iya pangestu mutak tompo pak. Bincang kemudian sing muni aku. Heh, ya bapak. Pak ini lagi. Duh, kue kue sing piye? Kualik. Jalur ngapuro. Nah, yo wes tak. Sing jalur pangestu. Ya kowe aku jalur pangester, Pak. Heeh. Iya, pangestu mutak tompo. Oh, senengane sing piye nang panyon ulet dinten teh seger buger ya ngene iki. Sapa? Ya. Karo Pak ya. Semangat to, Pak. Wis semangat to, Pak. Yo, gak pegang. Pegang. Cek. Piye sik iki? Sik iki. Aku nutup bahan iki. Berapa pas aku sungkem lo dadak boleh bahan apa meneh. Sungkem yo sungkem. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Agen kula sowan. Kepindah niko ngaturaken sugeng ya. Apik, Pak. Sedaya lepat. Raken nang kok. Kok. Kok wis tak wit diteni bar ngaturaken kok ilang dalane mandi kluk. Sungkem malah to. Sing apik to, sing apik to. Karo Pak. Apa itu ratu kok rapi. Wis, apa itu ratu kok. Lah iki mah cek semute ya le. Ya, sing apik. Eh, sampeyan
kantor ngaku helm kowe itu. Sopan. Aja ngono, Dol. Tak apa. Aku engko ndak sulak. Kandang. Nah. Yo. Kepis. Ngap-ngap. Kepis sing ape ora kok terus dikageti. Pak. Yo. Kula ngaturaken sugeng riyat. Sedaya kalepatan kula mbok pilih ingkang kula sengaja lan kathah ingkang kula sengaja. Kula nyuwun gunging samudra lumunturing pangaksama nyuwun pangampunan. Jangkep trap sing aku to. Aku. Aja kemati. Wong asung kemok kemati. Yo, pangapura dole mung kowe lancar rezekimu. Arek le ngomong anak bojo. Ya. Amin, Pak. Amin. Wis tak. Wis. Wis. Sing saiki tak. Jorok terus ora gibas ning nggon ra ibu mengucapkan banyak terima kasih kepada semua penonton banyak kiri wayang ora sibak. Kita mengucapkan mohon maaf lahir dan batin. Kasih para pamirsa tansah pinaringan sehat walafiat banyak kiri. Amin. Pak kuwi Pak sajake isih akeh gaweane awake dhewe ayo suwanto yo.
panu satrio panengain pandopo warjuno yodanan joyo yo permati kang jati kekasih sisi dari silosopo yak songal kromo iso penuh yang datang gua kelaman aku dan dia malah klinik moyo bos dan dia malah klinik penyari lah bos pas ya bos indah hati suku ngetotaki kejiping neto kerentek ing nolo. Atara tutu warung dewe kira taiwan kutu balik bos tua tak ing satrio yen fokus mundur sapet cak ora jilang bos saking garisane yakso tak terabas ranting bubet suku tak tigas nganggo curi adalah maka bila kamu tutu lah kekejuran kamu senandangan tiba sama lawan sumber padamu bos. We'll be right back.